Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang, friend. Hari ini pulang dudulan, mulai dudulan, pulang gaya nih kalau Jakarta bahasa Indonesia. Ini mulai dudulan, friend. Karo nyuting dalan daerah sono Bangun Sari, dalane Makadaman. Sapa ngerti engko viral ya ta, ini mbak pemerintah gitu kayak icor ya jan kayak nek dodol rene dalane sampeyan halus untuk warga sono Semen dan sekitarnya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya. Ini viral nih bela jalan nih inti apik nih yang pemerintah. Ya kong di ya yuk. Ini wong kene ya wis paham nih, nek wong Jawa orang paham dalam kene. Syuting harus mulai dalam mbok menawa kowe ning arep kono itu rezeki tambahan ya alhamdulillah. Iki saromae Pak Parto iki, friend. Pemandangan etan kali. Isor masjid iki pren, iki isor masjid. Iki kok pertelon arepan. Pertelon sono yang iki yang jajar iki munggah iki. Ini daerah jajar. Yuh, nanti celenteng gandut. Iki pren iki teko dalan halusan iki pren, iki soril. Daerah sono Semen. Sasi ini iki. Tetep gantera ini gaya. Blok ini, blok ini kita amian, sak ini gila ngeblok. Selewat jalan kemana? Arah pulang. Jadi pok bohi cek menggenang air dan lumpur ya lagi kini rada lunyu didik rangaro. Tetap semangat kanggo wong sono Semen iki sing dalane sik iki semangat terus, usahane lancar. Sing dagang ya pulake murah adole larang kanggo nyoba. Ya kaya aku barang ini iki dungane sing apik-apik. Nah, diantar dalane ini sing penting usahane lancar, amin. Geludak apa-apa ya, tetap pakai motor Jupiter sos, Jupiter kayak kodang motor tua tidak apa-apa orang harus teko daerah Semen iki wae. Daerah Semen friend. Ora smart friend. Iki kanggo wong Jawa kono pengen geroncal ngene iki ya bisa dicoba. Datang langsung ke daerah Semen dan sekitarnya iki. Enak lebih. Ora borosnya ngeban.
dolan mampir wis dolan ngopi ya ngepos nang gone lek semi ya yes mulai bisa balik semani wis tekan ngasor megang Sumati iki wae di daerah Semen serapon orang ngaruh iki wis dalan geruncal betul sosok cekel ukur-ukur rasa merengguling oh unjak ya headnya ini nyolot tenan kan ini kino nggih matur suwun dhewe nggih mbah dek aku tersantai yang ini tersantai perkara laris orane pikir kari mengkarek ngelakon ya kak tidak sampai laris alhamdulillah kepayon sih alhamdulillah entek ya alhamdulillah kabeh nek sing ngatur iki Gusti kang peparing ya jangan lupa dipersani iki dalane ini iki pren iki panas ya sampe mulai sawan iki jam 10-an sekitar jam 10-an iki tak nek ora sama teko tikungan